Nah, dino iki aku pengen cerita meneh ki. Iki kisah nyata iki. Ceritane tentang curankor. Ngerti ora curankor? Pencurian korek. Iki akeh sing ngalami iki mesti. Malam minggu aku mangkat nang terminal, numpak motor golek-golek pemandangan, ngilangke suntuke seminggu megawe, senajan duwe dodane ora duwe. Neng kono kanca-kancaku do tongkrongan, lagi ngopi do lagi podo rokokan, mumpung lagi kiri ku tak gabung wae. Nunut ngopi ro iso ndopleng rokokan, join nang kopi rasane nak tenan, po meneh rokoke hasil jalukan. Mbasan goleki korek ra ono sing duwe, jarene kon ngenteni bledek wae. Ono wae rano wae lepas lepas rano wae, jan rasane blas ora ono sing minake. Kok kudu ngenteni bledek teko ning kene, ben disumet kabeh sak wong-wonge. Aduh ngeluh rasane yen koyo ngene, klepas klepus tapi ra metu kebuli. Aku boleh golek korek ngomah wae, timbang mumet malah iso edan dhewe. Tak gledhahi katok sing bar tak nggo wingi, lah kok neng kono ana korek pitu. Tak deloki neng jaket, aduh mumet endasku, lah kok neng kono malah ana 8. Ayo ngaku, sapa sing sok ngesaki korek? Sik tak deloki ning kantong kono pira. Cirolu Patmo 6 7 8 lho ning kantongku saiki. Maafkan teman-teman kesalahanku, dudu niatku arep nyolong korekmu. Lah kepiye aku yo ora eling dhewe, ngerti-ngerti ana sak toples neng nggonku. Wedine aku mengko dipasalne, sak korek kena buwi 3 sasi. Coba bayangno wae piro